sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Iki maksud Ilmu lho, Bos. maksud ki ora paham. Ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejati ning diri ki Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Ngajimu kok diedrong. Lah kowe ngomong. Lah kan Sampean ki lho, Bos. tak peteka. Ah. Cengengesan. Arep peteka. Iki gedeng nih. Ngetes aku iki. nyapa. Ngene lho, wong ki Jawa kudu Mas Jo kluthuk menika mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? jambung. Aku suka Halalungin MC ndak golekno obat to? Wis iki ya. Iki apa? Dasmu. Ndak golekno obat. Masa malah Ngene iki. nah. Yo. Lah bar mbok lewek nek kene. Lah bawa aku eko. Oh, tandur pari jebol tukule malah rezeki. Tak tandur pari, Tukule malah rezeki, Mas. tukule malah Rezeki. rezeki. Iki biasa tak tandur pari jebol tukule malah suket teki tegesipun apa? Malah ora nampa rezeki panenipun. Dadi nek tukul suketeki iki ora nampa rezeki. Angke no Mas, lo tak tandur pari tukule rezeki. Niki ingkang dipun harapkan masyarakat wonten ing Blabak Kandat Kediri, Mas. Pintermu perlu tak Ora lembut. pinter, ora mungkin ditanggap mati wis enek 7 tahun kepungkur lho Mas. Iya ta, Le. Kula ki teng Blabak nganti bingung Mbah Tom bayaki niku lho. Kok bingunge? Lah saben enten damelan mesti kula dipun kanthi ngriki kok, Mas. Oh, dadi sampean kerep teng mriki. Alah, sangke krepe teng ngriki ben rene mesti ndandakne klambi anyar. Lah iki spray ngono lho. Spray pripun to panjenengan kok iso? Dudu to. Ini atribut warna kita jadikan satu. Lawasan niku nggih ngeten niki. Oh. Dadi kaya lorek teki ngono kae. Leresipun ngoten. Iya. Alhamdulillah kula saged nderekke panjenengan lenggah wonten ing Blabak Ya Kandat, iso Mas. ngono. Amin. Ya amin, kalau amin. mongso nek alihan Nggih, TV nggih. biasa. Nggih mugi kemawon ing pangajap Yai sakmenten kathahipun anggenipun lenggah dipun catet ngamal jariyahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Amin. Niki Pak, niki sedaya niki ning krana mujudke syukur. Syukur Nikmat ingkang dipun paringaken masyarakat Blabak Kandat Kediri ingkang dipun lenggahi Bapak Tom Bayaki insyaallah sedaya pinanggih rayu wilujeng widata kathah rejeki saged minggah kaji Allahumma. amin. Pripun cobi panjenengan? Aku ya ora sakmene piyai padha. Penonton mriki niku nyenengke Mas, mesti sami lenggah sayek saeka kapi kados ngeten. Iki nandhake gedhe tata kramane. Kene iki Nandhake budaya. saestu Nandhake ngerti karo seni ya. leresipun ngoten. Enek tontonan ramene kaya ngeten, wayang seneng. Iya. Dagelan seneng, sinden seneng, kabeh seneng, sing nanggap tok arang-arang ngene iki. Kok ngono Ya ta? lho, dadi siji teng desa, Pak. Oh iya. Yayi mriki mboten sombong. Sik ta. Kowe rene marang kok kanca. Nggih. Kancamu ki isane wong donga apa? Panjenengan pun kok mung merem-merem karo. Boten niki pancen kula damel ngeten, Mas. Oh. Niki nyala wedi, bocah niki yen ketoke meneng, penjanmatke, roh-roh turu. Ketarane meneng tapi jane urip. Nggih, oh niki Pak Tom Bayaki. Niku yen mboten niki mboten marem, Pak. Ya kudene bocah iki. Loh, Pak Tom niku Terus kelebihane apa? pripun niki rencana jengdet gawe tumbal kandat mriki kok. Kowe terus ngrono lho ngono lho. Loh, tumbal dagelan, ngono lho. Dagelan tumbal ki ora bak elek lho, Pak. Tumbal niku sok kaya ya tumbal. Ora tegese kuwi ya ndek keluwihan apa mung syukur. Niki gadah keluwihan, saking luwe niki ra iso mingkem lho. Keluwihan niku tok. Ora iso. Keluwihan apa luwihan? Ayo coba monggo Nek keluwihan ki rak ya kepinteran. Nggih. Nek luwehan ki rak gampang njaluk mangan. Leres. Nika pancenipun Mas kula niku bathok bolu isi madu. Lho,
Sik le. Aja sembrono tembung. Lha iki nek Bathok bolu isi isi madu. madu disawang saka njabane elek. Ning jero ning gilani. Kowe omong apa to, Mas? Pisane kok kaya Piye to iki? plecak-plecek wong biyen iki. Lho, niki ketoke guyu, Mas. Sejatine mboten ngerti. Lha piye? Sakjroning esem niku enten apa? Tak jenenge semene. Sakjroning esem niku ming pamer untune anyar niki lho. Oh, untune anyar. Untune anyar. Wah, panjenengan mboten pirsa kok pripun to. Lho, kajen lan ora ki arep nguyu to, Dik. Kok ketoke kok terus bablas. Ora pamit kancane iki lho. Pamit kancane. Nggih. Pangapunten Mas Sun. Ya. Menika tasik kakang kula sedulur Sinara Wedi. Kakang. Nggih. Tinemune kakang. Menika mbajengipun kula, lajeng kula nomor kalih. Oh. Kula menika sampun dipun weling, dipun pasilahi kalian bapak kula Iya. almarhum Bapak Jolega. Aja nganti kowe pisah utawa adoh karo Masmu Lejo Klitik. Ngendikanipun bapak kados ngaten Mas Sun. Iya, piye? Kula sampun hampir 18 tahun kula perjalanan menjadi pelawak komedian, selalu saya dengan Mas kula. Biarpun yang lain-lain itu sudah Sik, pirang tahun? 18 tahun. Yo kleru lho. Pripun, Mas? Wong kowe melu aku sadurunge kuwi kok iso mung 18 tahun to. Lah kedahipun, Kurang suwi. lho, kula niku yang mulai meranjak karir mulai pun ngrasake penak, Pak. 18 tahun. Kowe melu aku tahun 2000 apa rong penak? Urung penak mesti mbok utang kok sian. Iki wis akhir-akhir ki lunas terus iki. Iya. Iya, kowe. Lah ya sing mulai 250 to. Lah inggih, proses membawa sukses. Ora ana wong mulya yen ora didasari saka rekoso. Ngoten. Kula Biyen yen rekasamu karo sapa? rekoso kali panjenengan newer-newer teng pundi-pundi kula lak nrimo. Iya. Wong ki yen nrimo syukure Trimo. gedhe. Oh, Nggih. terus aku lek duit akeh lho, Mas. Aku ki ya ora oleh duit akeh lho. Sami-sami nrimanipun. Oh iya, Trimo. Panjenengan nggih ngangkat derajat kula, lajeng kula nggih nempil kamulyan wonten panjenengan. Gandenganmu biyen apa ya aja kluduk? Mas kula niki to. Gandenganmu biyen lho. Kula niku seia sekata sehidup semati serumpun sepenanggungan. Tidak akan mencari pasangan lain kecuali Mas kula dhewe. Tresno kula sundul langit kalih niki. Arep digolekne gandengan apik kaya ngapa? Kula tetep mempertahankan Mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula apusi mek niki tok. Liyane ra iso. Ya iya. Kisane ya mundur. Mbok cobi panjenengan dangu Le. Kepiye wartane aja kluduk? sing gagah to Kok awake iki. saya bagus to. Gumun aku. Pirang-pirang dina ora nyawani kok gayamu kok beda. Pripatmu apik, sambarangmu sarwa apik. Esemmu ki lho merak ati le. Ngono. Loh, aku suwun. Kok kaya eneng sing kurang jangkep to? Dalam Eneng sing kurang jangkep. ampun, Cukup. kap. Yo gawe orientasi bahasa sing penak to. Kok ming cukup sampun matur nuwun. Yo tata bahasane sing apik. Wis mbok entek ning ngarep masa omong mangsawi ngono. Heh, Aku terus omong apa? aku ki adimu sing mbok nggih jembatan. Mula aku menjembatani Tapi jembatanmu iki kakeyan kedawan. Aku akhirnya ketahan kata-kata. Yo inisiatifmu piye ngono? Kowe keten kata-kata. Oke, Mas. Piye? Saya seneng saniki. Kowe iki semelengeren lho nyapa. Kaget, Mas. Nyawang aku. Mboten Apa? anu golek dadan dipindah ning tengah rika kula niki. Lah nyapa? Biyen kan bendina ning pinggir Pojokan iki. kene. Sak niki ning tengah rika rada ombo. Nggih. Jedinge ya dhewe ombo sing biasane lan jeding kula teng ngene jeding ombo. Pojokan, heeh. Sak niki dhewe ombo ngene suket-suket rika sak niki. Matane suket-suketan ya tegalan to Lah kene. iya ning kono mau wis penak. Kowe iki yo ngampur kok iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah awake Pak dhewe Tom. saged mriki malih. Pak Tom. Hmm. Lah iki lurah sing arepe dilebutne lambene dagdal iki Pak Tom tok iki. Kok iso ngono? Lah pirang-pirang tahun kon rene sampai saya itu terinspirasi karo Pak Tom Bayaki. Nggih. Pak Tom Bayaki itu adalah lurah yang beramanah, lurah yang paribasane Mbah Lurah sing genah. Nggih. Aku kadang-kadang terobsesi karo asmane Pak Tom Bayaki. Kok saged ngoten? Sing kapan hari itu setelah beberapa tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, Mas Sun, kula niku ditimbali Pak Tom dan saya itu mempunyai gagasan bahwasanya muga-muga sok ben anakku yen lahir derajate ben kaya Pak Tom Bayaki. Alhamdulillah. Akhirnya aku meleng karo bojoku, Nduk, sok ben lek anake lahir kudu jenenge Tom Bayaki.
kaya nulat beliaunya. Dan dek iki lahir alhamdulillah angsal pandungane Pak Tom. Ayo pirngon pirsa. Dek iki lahir anakku tak jenenge Tom Bayaki, lah kok geger karo bojoku. Lah wong asmane bagus, Aku- piyayine ya wicaksana. Anak iki jenenge Tom Bayaki, Nduk. Loh, ya bene wong Geger jenenge karo bojoku. geger ki ya ngopo? Wedok dipek anakku lahir. Oh, lah kowe ki ya mengsle kok. Mengsle Akhir- lambemu mengsle. Akhirnya timbang kisinan tak wahi Tom Bayakiwati. Aku wis ngono akhirnya. Ngono kuwi arepa Tombayake arepa laki dan perempuan itu emansipasi Nggih, Pak. sama Saya aja. kowe asma ki Naira Joko. Nggih, Pak. Ngerti ta artine Tom Lah, Bayaki? lah bolak-balik kula niku. Apa artine? Pak Tom Bayaki itu. Lah artine apa kuwi jeneng kok ngendi? Jenenge Mbah Lurah. Iya jeneng kok ngendi? Ya kok wong tuane Pak Tom. Maksudnya ki Jawa apa Arab apa Inggris? Ya Jawa no. Sampeyan Lah ki iya tegese paham. piye? Lah, ya wong Jawa ki jenenge Pak Tom Bayaki ki wong Jawa, oh ora ninggalke Jawa iki ya Pak Tom Bayaki. Tom tegese. Tom ki jenenge sadurunge Bayaki. Lho, paham ora sampean? Masalah. Ngene lho. Jenenge kata-kata ta. Lah nggih kata-kata. Iki Tom ki apa? Demong kuwi tulisan. Lah ya Tom Bayaki Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean. Mendhu kowe gitu. Sampean iki lho sing ora paham. Tom ki ning dinding ki ya tulisan Lah ya tulisane TOM. diwaca Tom. tegese. Ya mau jeneng kok ngengkel yo. Grekel Pak. Betul kok teko sampean. Ora tegese umuman karep ki lho buderku. Maksudnya di dalam Pak Tom tuh enten napa? Usus. Kene apa? Aduh, masyaallah. Mriki lho, mula kula iki nek teng arep njagani nek niki lambene mbleset tok. Bleset Pak Tom Bayaki sing dimaksud Masun Gondrong, di dalamnya Pak Tom Bayaki itu kalau dipanjangkan seperti apa? maknane apa? Nah, ngono lho jelasno. Pak Sun. Nah, Nah, Ngono. Pak Tom Bayaki. Tom, ki perpanjangannya piye? Tom. Alah contohmu. Mbak yo nglegake Mas Gondrong sithik to. Nyapa dilegano ngono linggo dhewe dilegah niki apa? Iya, maksudnya Mas Gondrong ki blangkonan nyapa. Ya dalang lho. Mosok ngono mudin. Wah, jan kok iso Pak Tom lenggah. Pak Tom. Jadi, Pak. lah kok malah dadak nyambut karo Pak Tom Pak Tom di depan lho. tegese Pak Tom. asmane bener kok. Lah nggih. Aku lali to, Pak. Tom ki apa? Nah iki. Pak Tom, weh, jas Jas Pak polisi. Nek Pak Tom jajar polisi dikira Pak polisi mengawal pejabat. Aku tahu, budal kawal polisi malah kayak awas jenenge penonton yang bengok. Lah kayak maling kecekel kayak. Oh no. Ayo. Pak Tom ki TOM. Hmm. T ki takwa. Hmm. Dilihat dari stylenya beliau Bapak Tom Bayaki itu memakai jas atau jaket ngagem songkok. Itu beliaunya menunjukkan jiwa ketakwaan, jiwa kedisiplinan manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iya. No. Sampeyan ki diomongi malah Pe, tingak-tinguk lho. Ora kok aku nata. Enggak. Ha, Pelek nih sampeyan. ha, Kok nggih hai napa? Tom to. Tapi yo oh. Kowe iki Ini lho. Langsung oh to. Lha kuwi nek ora tulisane. Cengengesan. Kuwi nglirik rokok piye? Mas Luduk, Lah si rokok tak kei. piye-piye ki Rama ki paling ora. Lah lha apa enek to? Tom terus enek hal iki priyo? Tom. Iya, wong tuwa ki nggone ngluput nek ana kaluputane piyai sepuh ya dienglenggana. Berarti oh. Oh, orangnya bijaksana dan sudah terbukti beliaunya ngasto ana ing telatah. Blabak. Belabak ini ki, beliaunya sudah dipercaya oleh warga masyarakatnya. Amin. Orang nek tinane lurah sing bijaksana nyatane ngantek saiki ya beliaunya tetep ngasto. Amin amin. Ya ora? Nggih nggih nggih. Loh. Berarti wong Jawa ya. Mungkin lho, Bos. Oh. Oh, wow. Ngomong itu Kok oh ta, Bang? nggih. M. M ki madhep manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Blabak ngriki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Loh, Bos. Lah, Kula niku yo M ya. nggih, Tom saya. Berat. Bah, bagi bahagia. maksudnya bahagia ini Tegese sudah terlihat bahwasanya beliau itu bahagia, bahagia dalam skup internal dan bahagia dalam skup eksternal. Ora jerone tok ning jabane. Jobone tok, ora jobone tok ning jerone yo bahagia. bahagia jopo Lho nggih no, Bos. sehat pikirane, Sihat keluargane, sihat warga masyarakate.
Kadang-kadang enek wong iso nyenengne wong ning atine dhewe iki susah. Kuwi jenenge munafik, Bos. Kaya kowe kuwi ya. Lho ora lho. Kok kaya kula ya. Kowe ora Loh, bahagia. bahagia no, Bahagia, Bos. Mas. Iki Urip bahagia. pisan ki nggo bahagia. Jangankan saya, bojoku yo tak bahagiakan. Masya Allah, mbok tumbaske apa anggon-anggon po? Ya jenenge kene iki wis sukses kok, Bos. Lah kok dek iki dicuni Mas kok sampean geger nyapa? Lah aku meneng kok. Wong wedok ki mulyane wong lanang duwe kaya disenengke paringi arpa. Lah ya wis. Kok ki anggon-anggon. Lah ya wis bojoku njaluk tak kon-kone Mas. Mm-mm. Aku akhirnya meneng. Ya kudune ndang cabudal. Kowe ora tau ngrungokne kata-kata bijak kowe. Piye? Diam adalah Mas. lah ya wis. Lah iya kowe ora ndak budang apa? Diomongi kowe iki jenenge pekok iki jenenge. Kowe. Piye ta ki? Tidak bener kowe. Ora bener lho, Bos. Diam berarti Diam berarti Mas. diam adalah emas. Mas kok aku. Lah Loh. nggih, Diam. diam adalah Mas. Mas berarti. Lah lah bener. nggih, plane bojoku njaluk Mas aku meneng. Karena diam Adalah emas. oh bocah ki majenun gitu iki. Mas Lho, karepe ki meneng ki ora kok meneng terus meneng dekem ki ora. Tapi akhirnya yo mek meneng tok mek tak nggo guyon tok. Nah ngono. Tapi tetep kula tukokne, Bos. tapi gak colok. Lho mboten lho, tetep kula tukokne Mas. Dek iki kula tukokne kalung lho nggih. Nggih. Karena saya prinsip saya untuk hidup dengan istri saya, Bahagia. saya bahagia, istri saya juga bahagia. Nggih. Dek iki tak tukokne emas ki gulu ya. Nggih. Kalung ya. Nggih. Kuwi gedene sak pelek. Wah, Loh. iki lah. Sukses kok, Bos. Bojoku ini melakukan Masya Allah. Bojomu. iya loh, harus bahagia Lah bojo. kamu kok ndase cilik. Loh, masamu orang-orang ya. Ora Loh. dasar di aku. Iki lho, Bos. Gelang niku nggih, Nggih. kula tukokne nggih ngantek kolengen. Loh, Gelang niku ngantek kolengen. mulya kuwi. Loh, iya bojomu. lho. Ali-ali Ali-ali niku ngantek driji sikil bek Wong mampu. Wong mampu lho, Pak. Iya, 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 iya. suweng ceplek Suweng nggih, Mas. ngantek kenean bolongan, Bos. Ngantek gawe sing ditindik. Loh, Dadi grembel. Iya, ku mergo kesuksesan lho nggih lho. leh mung nglawak, kesuksesan leh bakul, Leres. leh dudulan kaya. Nggih niku. Lah sa- Payungmu kok Loh, wong kula niku untuk memuliakan sebuah apa jenis seorang istri ya, Pak. ali-ali mbok pundhut. Bek, Bos. Dri Gelang ngantek kolengen. nggon lengen bak Sak pelek gulune. kuping. Kuping ngantek bek ketek tindikan. Lah terus kuwi ndine sing mbok we Mas. Ngantek bingung to, Bos. Iki ndine tak tukone Mas ya. Loh, Untu, Pak. untu ya. Untu akan merotol kabeh. Ganti Mas. weh apik kuwi apik. Jos yo. Eh, Dadi bojoku sekmu yang ngrisu lho, nek plengah-plengeh entek. Pamer tanggane. lah ditekoki ya apik. Iya lho, Nek salaman ketok gelange. ketok gelange, ketok gulune, Nggih. kalunge, Nggih. nek guyu ngreng-ngreng. Dek iki takoki kami tuwa piye? Lho Pak? ya mek guyu tok. Bojoku iki. Lah kok guyang guyu? Ya mergo untune Mas kok, Bos. Iki jane bosok iku pengen. Iki non sewu lho, Eh, Mas. Pak, lho, Pak. Ba to, Nggih. sing nek teruse to. Saknene lagi Wis sik eling to ya. Ya eling no. Lah aku ki sutradara ya. Ya. Yakin. Wah, cepet nek niku cepet, Pak. Cepet, Loh, iya. Kok penak. Penak, penak. Ya, Yakin. maksudnya Yakin tegese yakin beliau mengemban amanah sebagai lurah, yakin beliau mengemban amanah sebagai presiden rumah tangga, insya Allah kedepannya keluarganya bahagia, masyarakatnya juga akan lebih bahagia. Sing penting kun fayakun. Yakin, Bos. manunggaling kawula Gusti, Iya, lho. Gusti nyang kawula. Kun fayakun mergo kun ki nek telu, Bos. Kun Kun- siji, Kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu, kun telu ki sing nggawa panganan utawa nggawa rezeki. kun telu. Loh, iya no, Bos. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Iya bener bener. Kuntul, Pak. Jakrek mbok disiki. Aku ngawur ya apa wae lagi. Lah iya ngangklang jagat iki kuntul. Iya Oh, bener. dadi kun telu ngene. Ngangklang jagat. Oh. Ngono lho, Kun sing ngangka loro sing madangi jagat apa kuwi? kunang-kunang. Ning ndi gawa lampu. Nggawa lampu, padang madangi Iya, jagat. iya. Kun Cengeng, sing cengengan. Sabar. Ojo geger sih. Rumahnya kaya kiai gendeng. Loh. Nek kok kunang-kunang iki lho. Loh, sing madangi jagat to, Bos? Oh. Kunang-kunang kan ya madangi jagat to niku. Oh, iya, ngono Lah ya, nggih, kun sing ngangkal jagat menika kuntul. Kun sing kun telu. Kun sing telu ni kun sing nggawa rezeki. Nggo Menika paken. kundangan. Elek, Mulai sing mesti papat. nggawa berkat. Sing papat enak. Lah kok enten Kuculuk. kun kok. Enek kun sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Lho, Iki maksud Ilmu lho, Bos. Maksud ki ora paham. ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejati ning diri ki. Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Sing ndi to tidak paham. Kuntul iki lho. Ambek diisi. Kuntul iki lek diwaca cara biyen Lekok. kun
kuntul. Gak, Lek yang dicara waca tulisan biyen. Enggak, bukan saru-saru mau. Koton dhewe. Kowe kok nesunan ki piye to kok iso? Lah wong pinter kok selak. Ya ora oleh. blok suta. Ingkang Ki. pungkasan ki. Ki, Ki. kintil. Jenengan ki pun ganggu kok sik to nyapa to. Ya bene wong duwe pemikiran sumbangsih kok. Ki menika saka tembung kitab suci sing diadep. Bendintok bendino. Bendino ora kok bembinti to. Karepe muli bendinten karo bendino. Bendino. Iso bendino. Saben dinten Nah. beliau Bapak Lurah Bayaki. Tom Bayaki menika ngadep nggih menika Kitab kitab suci Al-Qur'an, Bos. Kuwi lho, kuwi lho. Kula niku pun paham kalih Bapak Lurah. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masya Allah. Guru ngaji, Mas. Guru ngaji. Lah, Nek gone TP ki Berarti ki wontenmu ki lho nggih no. masjid. Guru ngaji kula niku. Masya Allah. Tapi kula niku bagian belajar Iqra siji, Bos. Oh. Alang belajar kok ikhlas siji. Wis mek Yo alif. paling ora ki tekan jus ngono. Dadi mek aba, abata, aba, ba, a ngono lho. Ngono. Alif kasro i ngono kae to. Iya, iya aku wis paham ngono ki, Bos. Alif domau. Ngono ki wis ngerti Oh, iya, kula. iya, iya, Bos. Oh, patekaten. Lah, Oke, oke. ngajimu kok diedrong. Lah kowe ngomong. Lah kan Sampan ki lho, Bos. tak peteka. Ah! Cengengesan. Arep peteka. Iki gedeng nih. Ngetes aku iki. Nyapa? Ngene lho, wong ki Jawa kudu jawani, Nggih. wong agama ya kudu ngajeni. Ulama umarok budaya. Iki kudu nyawiji. Ngene lho, iki ketok ngene iki lho. Piye, Mas? Awake dhewe tetep bermasyarakat, Nggih. berkesinambungan, Leres. sinergi. Alif mau Jelas. piye? Seno, Terus ngono. sampean ki tak jelas nih. Iya ya. Sampean ki berarti kinjane ki ra ngajeni. Napa, Karo Mas? apa? Sampean ki dalang kemelinti mek jenengan. Kok iso mliti? Mas, Kowe Masun guru ki nek ngaji. kemlinti ya mungkin ora nganti ngasto nganti tekan sprene. Lho iki kategori dalang kemelinti ya Mas Sundong. Ora iso lho Ora percaya kowe. Nyapa? Awake dhewe ditangkap madhep rono. Ah. Sinden ditangkap madhep rono. Ditangkap malah madhep depok kita ngajeni ya. Cek to, Mas. Ning dinding kon mosok wayang ngene kene terus dalange kon rono lak ya ora apik kok iso. Wong iki kudu rono rene ngono lho. Lah ngono lho acara Madhep curacet. rono aku madhep rene. Lah aku madhep rono aku madhep rono. Ngono lho. Ayo jalan kena madhep rono. Ayo madhep rono. Aku yo madhep rene. Wah, bel, pamer, ben syuting. Kowe iki asnar maido rene to kowe. Kok iso mangsane. Pangapunten, Mas. Ya, iya. Menawi kula menawa tasik nglenggaken panjenengan. Nek Mas kula niki lho, ngajeni aku. enggih no. Lah kuwi Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran wonten. kluthuk diajeni yo ora ngerti Lah ngajeni yo ora. niki lho. Sama ra ngajeni aku kok. Lho. Lek pengen diajeni yo kudu ngajeni. Carane ngajeni piye? Yo tata wecana. Kok tata wecana mbahmu iki kok iso. Tahu Enten. Mula kersanipun Abdul. Niki dalu kersanipun larasipun sekecok. Kula Ya. tak nyuwun ngampil slendro mawon, slendro. Slendro ya? Nggih, nggih. Kembang. Oke no. So. Pareane ora kowe? Iso. Piyayi ngriki niku piyayi ingkang remen selawat, Mas. Mau Ngoten. beh. Lapangan kuwi sing delok akeh. Alhamdulillah. Madhep rono kabeh kok. Mergo goleki kancane. Muyuh tiba. Yo. Kowe iki jan matane yo ndelok ngono nyapa to kok iso. Banci tok. Kowe iki yo ora dadak wong iki nyambut gawe ra nyawang rono-rono. Dulurku tok ning. Kae ngombe kopi ora nguyuh. Mau ning. Iso ora? So. Sepi, Mas. Ngono yo kan ya sing madhep kidul. Enten. Ya. Ya gone sampean sik iki murung balik iki lho tekono ning ndimu. Kita banci tok ngono. Ya ora kok iso. Sepi. Padang rembulan. Rembulane bunder-bunder seser. Yen pengen urip lumayan, salatmu kudu sing bener. Ya, tiba-tiba sak. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. padang rembulane tanggal-tanggal siji. Truk.
piye lho kowe iki? Piye teki kok Kowe menenge? tak gajule nek ora iso. Tak gajuli. Padang rembulan, Nah. rembulane tanggal 1 iki parikan to. Oh, alah. Lah kok tok menengah piye? Wong loro ki gantian ngono lho. Ngono lho. Nek Mas Sun ki wis ngutus kon nembang solawat. Kowe lak ngerti to? Sapa sing kersa utawa gelem seneng solawatan kuwi diakoni karo Kanjeng Nabi Muhammad Umat. sallallahu alaihi wasallam. Wassalam. Nah, Ngono ngono. lho. Ngono. Ora iki kok iso. Ayo. Ki tengen sik kok lagi ngiwo. Kowe aja cengkengesan kok. Dijak Ya, solawat kok iso. Mek burine Masalah. Kok iso? Kowe ora cengengesan, ngono lho. Tok, Awas. kowe tak gajule lho. siap. Ayo gajulan to lek. Tengen rumiyin nggih, Mas. Yo, sampeyan. Tengen rumiyin mangke lajeng kiwa. Kiwa. Nah, dimirengke. Ya ya. Tengen sik terus sakit kiwa. Kenyeh, kenyeh. Bisa, sa. Aku mumpung seneng karo awakmu lho. Ya ya. Pak, aku cangkeme iki lho kok iso. Aku sik tengen iki lho kok iso. Tengen sik njur kiwa ngono ora klitisan. Lah ya aku piye lho. Lho, entenono aku sik. Wis teko lho dinteni nyambut jeneng iki. Maksudnya ki aku sik sampeyan engko. Nembang lho. Ngono. Aku Kiwa terus tengen. aku piye? Loh, engko kok iso. Lho. Ya, Mas. Padang rembulan rembulane tanggal-tanggal siji. Tok. Iya lho. Ayo. Lah wis kene entek nggon nembange kok iso. Kowe Jare engko. Loh. Piye to kok engko saiki iki lho? Pak. Domongi saiki iki aku terus sampai gedel ya. aku terus sampean. Aku terus Ayo, jajali. ganteng yo ngileran. Aku Kowe iki ra ngerti, leh kuloro sariawan pirang-pirang. oh sariawan apa? Pirang-pirang tahun mek Wong trayo wong pawakane ngene iki ya angel. lambe oleh sing merongos aku. Terus Ngileran kowe. ayo. Ayo kiwa sik Ayo terus tengen. langsung ayo. Ora. Aku sih. Aku sik lho. Aku sih ya. Pak. Jenengan ki Lah, manggon mabok. Saman melu ye. Eh? Melu. Ora melu Kok aku. panjenengan kok Padang panjenengan. tok, padang tok. Siji. Padang rembulan tanggal 1. Nadane terus. Dalang lho. Nadane, Mas. Dalang. Ora, iya ya nadane. Sama role tintingane lho. Eh, Padang rembulan ngono lho. Padang Pa pa. Kira. pa Pa. ngene kok larang lho wing sun iki. Iki jan. Yo ngene lho, alon-alon iki lho. Pahapunten, pahapun. Pa lho cocok no lho kok iso. Ayo, jajal sampean. Malah contongmu sing bleset kok iso. Padang rembulan rembulane tanggal-tanggal 1. Kula jo kluthuk ngaturaken matur suwun patok hati. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal-tanggal loro. Bocah nom-nom kudu sinau besuke aja nganti bodoh. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal-tanggal 3. Kula dongane sedaya mawon awet gone momong anak putu. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah
Iki wis ning tengah-tengah Nah. kaya klimak sukses lho. Nah. Aku mbok ngakon ngapal sing Repote yen dadi lurah. Ini omong ngono lho ora dadak-dadak ini mau mbok omongi 1 2 3 4 ngono ku mau. Saiki mbok ganti neh. Pelawak ki improvisasi spontanitas Profesional. ngono lho. Kowe Ora kok dadak tulisan nggih buku pelawak apa kuno. iki repote yen dadi lurah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Rono rene sregep ngibadah. Insya Allah gesange genah. Ya. Repote yen dadi kami tua. Kami tuwa ndi? Perangkat kabeh melu. Insya, Repote yen kami tua. insya Allah cedhek karo warga. Aja lali sregep ndonga. Insya Allah ahli suwarga. Apa-apa ki nek dadine apik mesti apik ngono. Repote yen dadi bayan. Bayan. Ayo. Repote yen dadi bayan. Ora lali nindakake perintah pangeran. Dikire sak dalan-dalan. Rezekine saparan-paran. Malah mbok Ya modasku. genti no mosok ngangguran mbok cipak-cipoki ya. Salatullah. Salam. Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi penonton. Wangel grup Iki apa-apa ki dicandak ben terlibat semuanya melu seneng ngono lho. Repot yen dadi penonton. Penonton. Jeng, penonton. Linggu wis sak enggon. Dongane ikhlas mesti maton. Tak dongane iso tuku tronton. Wis sak kumpul iso. Repote yen dadi bakul. Bekul. Bakul melu kabeh ndelok kok iso. Omongono sing bakul kacang kae. Aja melu ndelok dagelan. Tegel mah katang jukuki komburi ngene ae. Ayo. Repote yen dadi bakul. Bakul. Ah suwi men to iso. Mikir gedeng aja iki. Ayo. Aku cak-cak kok iso. Rezekine kagem tumbas sekul. Rono rene mesti seneng kumpul. Kumpul kok wis mbok disiki mau. Ayo, iki disi. Karo bojo ya tetep ngrangkul. Ayo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang gendang. Insya Allah sregep sembahyang. Repote yen dadi sinden. Sinden. Kam salate ora tau leren. Pojok dhewe sindene Mbak Kori. Bengi nyinden subuh sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Ora lali nindakake sembahyang. Wonten dalang namine Sungondrong. Subuh duhur ngasar maghrib ngisa ora bakal bolong. Bisa. Ya ngono. Jadi ngono. Kok ngerti nek aku iki. Asine piye? Asine piye, Bos? Asine ora ngono kuwi.
Kowe iki yo bleset to kok iso. Tegese ora ngono kuwi ora mung 5 waktu tok ning tahajud ditindak. Masa layakno bathuke ngapal, Bos. Ngapal nganggur sujud ini membangkrut. Aku lho sembayang kurang wektu. Oke. Ini nganti kurang. Kayak kisah istri Mas, alhamdulillah. Coba ya, Le. Siap, Jih, siap, jih, jih, Coba jih. ya. Kae. Nggih, sinten Mas? Kae. Cengeng. Ora percaya, Bos. Kula ngomong cuma 5 waktu guyak. Maksudnya Getut-getut. nada ngomong Kurang kusuk. kayaku. Nggih, nggih. Maksudnya piye? Karepe. Tegese gumun Mas, gumun. Aku lagi sembayang. Jih. Ya aku miyuti mulang aku cacang. Ngaten. Kowe ora ngerti, Mas Sun ki leh nek mejang Mas Kluthuk. Nggih. Mas Kluthuk ki sangke tawaduk tawakal leh ngibadah. Sujud ora tangi-tangi, Mas. Kok tangi Mas? Hmm. Oh, Mas. Ngono ya? Nggih, wong arepe tangi piye untukku kutelo sajadah Mas. Angel kok iso. Coba Le, Apa kae sudah? sinden niko nomor loro ya. Nggih, ngaten oh nggih. Siap, Oh, siap. niki Mbak, sinten Mbak? Suci. Susi. Bah, lah kok ngombe sik ya. Haus. Ya. Coba sepote, Pak. Sepote. Yuk, kene kanca-kanca. Itu manggelar coba, yuk. Kene. Sepote apa? Loh, kene. Cepada nelongso Zamane Zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem gawe karo seneng ulat aja banter dene kongkon ya sing temen la apa to kanca ati kerep lara ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata Pun. Iki lho Mas Kluthuk. Nggih. Karepe Masun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, njur saiki sampean digoleki gandengan ngeten iki. Tuh, kepenak ra? Sehat. Sing halus, Sehat. sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Sehat. Alhamdulillah. Aki malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe. Mek montak mantu tok ki. Ayo kene rada maju. Ngono. Alon-alon ki Piyai Surakarta Hadiningrat. Masa? Ngono. Kok iso mbok getak ki? Ya rada Nggih, selo-selo. ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, ki mesti melet. Lah ya. Wong bocah latah mbok jorak-jarak endi iso ndang mari iki to, Mbak. Nggih, betul. Pangapunten. Nggih, Mas Jo Kluthuk Siti. kula mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Cecep jambung. Eh. Wes. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek koyo ning berita cup, aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau yo iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae? Rabine anu sing mayang Redi Belum. Ngono. Niki sing nyinden kula lungguh teng riku. Suwargi Gareng Salatiga lho enten to guyon. Ambungen Mas Kritik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso Oke. Wah, ora turu omah telung dina kula, Pak. Kok bojomu cemburu Kok aja. ora cemburu aku nyusul. Mas, marai dalam penanaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek dabung ngene ya. Nggih. Aku malah mulai ya karo bojoku mesti kewen 500. Rupane yo cindel Lho, iso. ora lho tenan lho Mas Sun. Gak iso Lho, ngono. kula iki tau nggih pas wayangan ngeten nggih, jambung wong itu sindeng. Cuk ngene lho. Kula mulai. Ki mbok sangoni pura sing ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Oke, ya, kayak 500. Yo mesakne bojomu harus sindene sing ngambung tuwel. Kula niku terus neh, jambung neh. Monggo iki bojoku ya meling neh. Heh, kayak 1 juta kae. Pesakne kae. Masalah puluh Sang momen. 1 juta, Bos. Hmm. Lho, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki jambung lek to 1,5 juta, Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Lho, berarti mbok larang bojoku di Pak. Kowe iki ora sadar kok. Ini, Bang, nyanyi, Bang. Nembang. Iya, mosok Ora. te matun. Nembang apa? Diaturke gerajakan. Iso wae. Iki ning pundutan Duwete iso kuwi kok. Nggih, Surabaya duwe. mau. Nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni pundutane Nggih, nggih. saka Surabaya, tembang gerajakan ana Sriwuning ya ana. Gerajakan. Iki saka Lampung, iki pundut Sriwuning. Gesekan. Jajal karo bawa jale. Hmm, Gesekan. Saged. jajan. Oke, siap. Oke. Ya. Karo jenglengan, Bu. Nggih. Bu. Ya. Ngono.
kembang nayut. Monggo, pinten. Gerejakan dajalan sik. Lah kene iki Gak kocok. jajal. Ijuan. Ijoan ijo. Ijuan itu Ijuan, atang atang. pada iringan. Oh, iya. Sinten ki latah, aku susahe nek pas karo garwane lek pengen iki lho. Nah, ya. Tanjung bolak-balik terus. Yo. Radat. Oh, alah ya. Ah, ampun, alah, ya. alah. Geradak. Katakan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng iki. Lah wong ora gawe set kok iso. Aku ya apa itu. Ah ya ampun, ya ampun. Yo. Tengah ya. Ayo cepet sak pinten. Jange aja sembrono ya. Kembian. Ya aja ganggu nduk, Pak. Iki nyambut gawe lho iki. Rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Kita enak semampir. Nyambut gawe aja guyon. Ayo, penek kok ngomar nyapa sih? Ngono. Karo sapa kowe? Karo sapa? Lani anake Karo sapa? yogane Rama. Ngono karo yogane. Lagi karo yogane, karo yoga. Bojomu Membiang. Ya, sip. Yap sip. Tolong semuanya diam, coba. Pak aja melu-melu. Iki engko nek salah sithik bleset iki, ayo coba. Mambias mayon. Alik! Iki tak jenggleng iki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Banyuwangi. Malah minggat. Kembiang mlayu lambiangan lho. Paman. Suarane. Aman. Agak penting dek ndak krungu apa-apa. Gandeng belian Krungu. Sik krungu lho tuk, golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu lho kok iso. Kene. Kowe iki jan marang krunguan. Golekne kono. Ben gak krungu piye to? Oh iya. Sare. Ayo duk, kene duk. Kita sing krungu pulang iku. ya nyerang Nyai Ben ra krungu tadi. iya enggak iso ndase mau kayak iku Ya apa mbok helmi iki lho. Ben ra krungu. Iki wis tertib dalam ora nek polisi ane harus nek tilangan dan Delok delok wayang polisi Noswan Toro aduh aku jelek ngono kaget Sinten ki ketoke pindahan kok semampir kok. Ah, wis. Astagfirullah. Lah masa ngene kok. Kurang diapa. lah mak jelek ngono Jelek ki lan Paling jengleng Mas. pikiranku itu teko Gleng. Oh lah nek macul iki pikirannya kok kono. Sikira ngono kadung tak sumpet iya ngene. Lah. Dan masakne. Lah malah mbok oleh si Teto Karno. Enak loh Tirta Karnone cah iki. Ya. Ya. nyarang dia
Susu yo malah. Oh gila toh iki. Mari. Jangan gitu, Bre. Mas, nek mengendang aja jarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan yo latah. Kowe anggere kenongi kok muni tung. Kono yo melu tung. Tak percaya jare tabun tung ngono jajal. Ora ya wis. Berarti aman. Belas Nek nabi kenong ora tenang nyambung, digreget kenong ora nyambung. bilas. But ketemu but ketemu. Tong ngono. Tung ngono lho. Es monggo sing ngesakne. Es tuh. Nyambung ngono. Ayo. Pas. Lawas. Ya, so. Nusuan. Nah. Sampeyan ki lho. Wah, bocah iki jan suwi megelne kok. Engko takon nggo kami tua lho, Bro. Pak, monggo. Hei! Malah mbok tawakke mangsane. Nuswan. Ya wis kuwi mau. Bisa. Malah jagongan tak biasa kan. Ra. Gendeng. Iso gending gitu. Gendeng Banyuwangi mana? Pianyo wangi. Belambiangan wayahe. Merambai. Beliam biangan. Lelo lalo. Lah iya, Aso. apa kang ngendi to? Aja Aja takon susah seneng. Yuk. Tanah. Lah iya, Panas hutan. Tanah. tanah endah. Bocah iki dilodok ketok enak. Aku iso sih gemes lah. Iki rencana tak keropok. Masane ndas wedhus ya. Mbok kropok lek kuwi kok nek Pak kuwi pikir. Belah. Gumaliare. Taman. Taman. Sari Tasi. Yo yo. Gelambiangan, gelambiangan, Gumaliare taman Sari Nuswantara. gelambiangan, gelambiangan. Gemelari Taman Sari Langsung dadekke Rajakan. rajakan ya. Siap. Sikat. Ah. Yo Mas Putu. Kidung mengalah Indonesia. Hei. Rajakan Banyuwangi.
Matur suwun. Nggih. Jan, kowe Mbak, Wis diaturke gerajakan ya, Le. leres. Pokoke Mbak Susi niku mboten Gerajakan diganggu, ya. Banyuwangi. Ki ana apa mundhut meneh? Derek, Bos. Iki tembang kangen. Nah, niki. Iki Mas Genjo. Sinten, Bos? Sinten, Bos? Loro. Oh, niki, Vicky. Iki Niki. Pragawati. Nggih. Oh, kok ngedot barang ya, Mas? Kok kayak anakku ngedot. Anakmu piye? Mosok anakmu ayu? Wah, anak kula nggih ayu, Bos. Ya ngene iki. Alhamdulillah, anak kula sing wedok ya ayu, sing lanang ya ganteng, wong tanggoku ganteng-ganteng, Bapak. Dadi Kok malah sing diomongke tanggane sampean iki pripun? ketularan, Oh, nek lah sawabe. iki. Kamplah kene kene. Bocah kok. Lah nek Jo, asli. tontonan kemampuane iki apa, Le? Niki kula tingali nun sewu ketoke awake dhuwur, cilik dhuwur ngeten iki kemampuane keahliane mesti nyolong pelem niku. Kok setengah. Ya renang ngono lah apik to, renang, berenang. Kok nyolong pelem. Lah dhuwur biasane kan penting ngeten ben. Bocah iki disawang saka titikane iki lho awak. Nggih. Saranduning awak menika wonten wulunipun kebak, Mas. Oh, Wong wedok oke, ini mulune nggon- ta bocah? Wong wedok iki nek nggon lengen tangane kebak ngene iki, iki wong ora nglintuh. Sregep tandang gawe, tur ora gegem tangan. Kok teko semono ya, Lho, Le? nggih, Pak. Nek wonten bocah wedok ngeten iki, idepe jengkeng. Iya. Iki apik, titikane bocah wedok sing ora gelem nyawang kiwa lan tengen, nyawang keluargane dhewe amprih apike kepiye. Ngono ya umune ya. Nggih, kok enek wong wedok budheke dawa. Niki ya apik titikane. Iya. Niku iso diomongke bocah sing gemi setiti bekti karo Kyai Kakung. Dirungokke apa sing dadi pangandikane. Dadi wulu ki nemtokke ya, Le. Saestu wonten. Lah, alise tempuk kuwi ya apik. Iki tembok iki. Alis wedok niku nek tempuk niku iso diarani wong wedok sing seneng sedulur nyemulur. Mergo menyambung silaturahmi ora ana pedote. Bojo kuwi kene ulu tok. Aku kok ora tau kok sik ulu tok piye to kek? Tragedine piye kuwi? Tragedine kan Kok karep iso yo ulu tok ku lho. sama lah ngomong to, bocah Nggih. itu lek alise kandel, Iya, hidepe kuwi. kandel, godheke kandel. Ya nyedulur. Sedulur to. Akhirnya aku iki terobsesi karo kata-katamu, terus Nggih. dek iki tak tukoni obat penumbuh rambut. Tak tukoni obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndledek kok ndi. Bareng tangi yo cuk rambut tok sing. Lho. Malah koyo kucing anggur ae. Wah iki yo Apa? ngawur kok. Diaturne ya, Le. Monggo, Nggih, Dek. Tembange tembang kangen. Tembang kangen. Coba Tembang kangen. Dodol ki, Ayo dodol. napa? Dodol mboten, Bos? Hah? Langsung napa? Langsung ora masalah. Nggih, wonten yo paranggone. Wayah wengi. Dan krimis ora wis. Dah. Apa? Saya kira latah. Kula mboten latah kok, Mas. Oh, sikilmu Kon jebol. gaya-gayane apik. Iki awake. Apa kae? Gaya Pragawati ki apa? Oh, fashion show. Oh, piye? Fashion show. Sakit to, Nduk? Nah, Dulu juara fashion show ya? jualatan biyen. Yo. Coba, sampai dari sana coba. Coba sedikit cuplikan mawon cobi fashion show. Mas, kibet-kibet. No. Ora, anu. Lah yo ki nang tapi bosas. Iya. Aku suka, aku suka. Aku suka. Sip. Jalaluddin Sip. MC Beken. Jalaluddin MC Pajen Sip. Iya, asik. Hop. Dok. Iki gak menarik. Anu iki nun sewu. Boleh kamu menjadi Pragawati fashion show. Pripun, Mas? Tapi gerakanmu itu tidak mempunyai daya tarik. Piye? Daya tarik. Sing enek daya tarik piye? Jenengan contoni. Ngene iki ngene iki wong lanang delok ngene iki wong lanang delok mlakumu ngene. Mek ngono. Biasa. Mek ngono eng. Nggih, pripun? Yo. Pam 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 pam. Aku suka Jalaluddin MC Beken. Jalaluddin MC Beken. Aku suka. Jalaluddin suka. Dadi wong lanang ki nek daya tarik. Oh, dadi enek blenge ya. Wah, iya, Betul, iya. Mas. Oh. Nggih. Berarti enek mak bleng. Terus, Bleng. Mas. Nggih.
pem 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 dua gapak. Ayo tak kebablasan toh. Nah, kebablasan. Suruh panas kok. Ndak golekno obat to. Ki apa? Dasmu. Ndak golekno obat. Masa malah Ngene iki aja diobati iman-iman. piye to iki ndak obate iki lho. Iman-iman. Karepe ndok wek mesti. Kene wis wek kok iso. Ndak digolekne iku lho kok iso. Nah cepet. Awas, nah. Ayo, nah. Ayo. Lah bar mbok lewek nek kene. Lah bawa aku mbawa kok kene. Aku mbawa kok kene. Saiki kowe tak wae kok kene. Aku ini ki iso nyanyi Jalaluddin. Malah niki Mas. Aja sik, kayak tak wong iki. Bos iki Bos. Karo sama sendiri iki. Nginang iki lho. Lah nyapa? Pak Dene iki lho lek kromong. Kowe iki yo ngawur kok yo. Yo jajali tembah kangen. Aja mbok terone, Nduk. Ngawur ae. Iso manut Mas kok iso. Anu kena instrumen. Kena instrumen. Laki to? Pun sudah. Laki. Nah. Boten sampun panjenengan. Sudah. Nah neh modele. Terus kena asam urat barang ngono. Barang wis sehat kemelinti nih tau. Nah. Ayo. Lagune Dik, sing nang Dik. Ya wengi. Jalaluddin. Si pemeling sip. Saya greget ya. Boten. Iki lho tau blandar klothok. Wedok kok Blandar sing tombok mek sampean tok lho. Iki tau lho ning mainan blandar klothok papayangan biyen tak takoni. Yo nduk yo. Nggih, kan jenengan nemu kula teng mriku to mau. Kita blandar klothok. Ya no batoke. Lho ngono yo. Batoke digowo ta. Ayo. Wah, vokal apa musik sih? Bos. Ku yo ben nembang gak ngomong. Sing ngomong yo dheke lho. Aku wis meneng. Mungkin iki wis meneng lho kono buka banter utuk yo dheke. Oh, gelem tak utuk iki sampe. Ngomong kok aku ngomongi. Meneng kok. Kayak mbok keseneni aku sing mesake lho kowe ngawur. Sias mboten molek, mboten kula lenggah lho. Watu. Bede mesakne. Aku watu iki nyelani koyo ngethok. Nggih, Mas. Yuk. Wayah wengi. Oh, wis dene Masun lho. Aja ngisi-ngisini. Pripun? Vokal pertama itu harus tegas. Wayah, aja ayah. Nggih. Si dene Masun kudu sing anu karakter sini. Vokalnya harus kuat ngarepe kasih banter. telanan. Ah, ngono. Wayah wengi ngono. Yo, Mas. Wayah wengi uta krimis ra uwis uwis banyu kanton hitis dadi saksi kara-karanis wong sing tak tresnani tekan ninggal rasa
Jas. Sepote nganggo Sri Uning Nggih. sing jumeneng genduk Ika Kusuma. Sri Uning tindang duke kur. Tintingane Slendru. Yo, Sri Uning bos Ika Tuban lakon tresno sabaya pati marang raden Wirat Maya rasa jangan nandur kati sarane jagat rahita kari tresno kadange pribadi Ngono panggung nduk. Alhamdulillah. Marem tok. Nih. Diaturke tembange ya kuwi pasangan mau ana pundutan Lintang Asmara. Oh, akeh. Ya ngono. Nggih, nggih. Kutuk sapa ra? Oh, ya Mas Putuk mawon. Kowe gampang donga to, Duk. Kan Mas. Ngoten. Pun Mas Putuk mawon. Ya. Saged niku Siang Wirat.
Nggih, nggih, nggih. Siang, Nggih. Iya iya. siang. Ya ya kuwi lho. Iso aku mek siang tok. Ya siang malam no gawe kok iso. Tapi Mas, Mas Yudi, Mas Yudi. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus rani Siap. Hitung manggala. Kok bacutke Nggih. gara-gara Sembah nuwun, sembah nuwun. Panggih wonten sesen kalih, Mas. Ya, siap.